kamerane dikelempakaken Mas Her. Ya. Nyun sewu nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah, iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anong Dwijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh, ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liwene wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun ya. Terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya ngadeg yuk. Ya mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka neki. Wis ya, kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo kan. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Sampun ngaturaken Cunda Mani. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa Pan? Alah Pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kata gelo. Iya. Ya wis gelo wae ya.
Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keran-keran toh. Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Yo, gelo Seraginan Mas Arya. Yuk. Ning endi nggonku goleki patah-pati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja Cekawi kelati aku ora bakal goneli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kok ndedak katamu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase Asa Brata ning ngendi nggonku goleki patah-pati kapengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kawilungan ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi pipi
gede nih Ken. Terima kasih sayang. Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin iki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong dhuwuran ora ngisin-ngisini, kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik mau dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Nah. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula Metro Kalinggareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Supaya sahur. Wonten permintaan menika Sida Rondo. Ya. Hah? Arep Dewi ya kena, arep Mbak Enggar ya kena. Oh, duwe ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kalih bubar sinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo bubar sinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Ya. Sida Rondo Pak Kabayan. Oke, senam pagi yuk. Terima kasih Mas Heru niki samerane dikelempakaken Mas Her. Ya. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundhenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwene wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk.
Ya, mie sedap seleh sik. Iya. Mm. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tes was. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng Mas enjing Dalang. Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para Enjing. pemirsa yang di YouTube Asta Brata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo lah ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek wis ya kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Asta Brata. Mani Tunda Mani. Ya, terakhir dik niken Spotono to, Spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Wilujeng enjing. Selamat pagi Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikeki goib barang. Wah, sik oke sing ngertani. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa Seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah hepan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke. Oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kan gelo. Piye? Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa? Semutan. Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo Seraginan Mas Arya. Yuk.
nggoneku goleki patah-pati kapingin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha kandha sing prasangga kami kelati aku ora bakal gondeli Ya. kaya ngene lalakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase asa berata nganti nggonku goleki patah-pati kapingin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha kandha sing prasangga aku ora bakal Yo, ndek nih. kaya ngene lalakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase Terima kasih gede nih, Ken. terima kasih sayang Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo.